Yuk, Rin ya. Tak kandhani. Anak apa yuk? Ben gak ngerti ta wingi ku mbok Dani lu mau beli anyar. Masuk sih ya ta? Iya yuk, krungu-krungu iku ya jarine ku ngepet yuk. Ya Allah, sakno ya. Iku jare sapa to yuk? Ben gak ngerti ta yuk, berita iki wis kesebar nandi-nandi. Lho ala yuk, sakno. Iya, terus mari ngene iku ya, ben gak ngerti. Saiki ku uripe wis enak. Saiki apa-apa iso tuku, gak eling ben melarat. Tole kaya boneka ngadeg. Iya ta yuk, kayak ngene iku. Iya yuk, ya apa ya? Gak habis pikir aku ya wong. Jangan ae. Apa masuk sih kayak ngene iku ceritane? Iya yuk, heeh. Ini ku ya belanja. Mari ngono belanja iku ana wong ngomong jarine iku mbok Dani gara-gara pesugihan isok tuku apa ae. Lho, saiki lho yuk pikirin dhewe. Iku aja dipercaya, akeh saiki berita sing hoax iku. Saiki ya poso, gak oleh rasan-rasan kok malah pangarin berkurang. Wes aku udah belanja teh ya. Assalamualaikum. Oh alah, iki pasti ngrasani aku iki. Terus aku tak parani ae daripada nganes. Gak tunggu. Mbak, pengen rasani aku gitu. Enggak Sopo yo ngrasani? Aku krungu Mbak, kan aku rasani aku Dari sampe sopo? noyo, dari noyo, dari pesugihan. Aku iku rondo, Mbak. Ya Aku Allah. gak sakno, Mbak. Dan pisan kas nang rasane aku. Awas ya. Gak ingin nol. Ayo, pisan kas yang ini, pisan kas oke. Oke.